Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Hirobbil alamin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barokta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala, monggo kita lajengaken kajian kita ing saat menika mlebet serat nomor kalih inggih punika serat Al-Baqarah, artosipun lembu, ayatipun 170 gangsal dumugi ayat 170. Kagem sederek pamirsa ingkang ing saat punika nembe nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring tamba usada seger kewarasan malih kados wingi uni. Ugi dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sakmenika saweg nandhang masalah ingkang berat ingkang awerat, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun. Ugi dumateng kadang pamirsa ingkang ing sakmenika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Dumateng para kadang pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kersa paring subscribe, paring koreksi, tuwin paring atensinipun, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah dipun paringi dening Gusti Allah Taala, dipun paringi seger kewarasan, ayem tentrem, kuat, selamat, sabar lan tawakal. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah turah mlawah, manfaat wonten ing donya lan manfaat wonten ing akhirat. Ugi mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring dumateng kula lan panjenengan sedaya paring pangayoman saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, ugi saking bebaya lan saking kathahipun tumindak ala. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaikal ladzina ishtaraw dhalalatan bil huda wal adaba bil maghfirah fama asbarahum alan nar. Dalika bi anna Allaha nazzalal kitaba bil haqq wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi la fi shiqam na'id. Laisal labiru an duwalu wujuhakum
kibalal masyariqi wal maghribi wal qinal biromal amana billah wal yaumil akhiri wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal malala hubbi dawil qurba wal yattama wal masyaqina wabnal syabil wasya'ilina wa fil khab wa aqama sholata wa adza zakah wal mununa bi ahdihim idza ahadu wa sabirina fil syai wa doro'i wa qinal bash ulaika alladina sodaqu wa ulaika humul muttaqun. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih iki para kang ngurupake sasar kalawan tuntunan sarta siksa kalawan para marta ibata betahe amapakake geni kang mengkono mau dening anggone Allah wis anurunake kitab kalayan yakti lan sayekti para sing padha tumindak amilawani kitab iku temen dumunung pambangkang kang gedhe dudu kautaman anggonira padha angadepake rainira mangetan lan mangulon nanging kautaman iku yaiku anggone wong angestu ing Allah lan padha akhir lan para malaikat lan dina akhir lan para malaikat lan kitab lan para nabi lan amewehake bondo atas saking katresnan ing panjenengane marang kerabat lan para bocah yatim sarta para miskin lan wong lelaku lan para wong anjejaluk lan kanggo angeluwari tawanan apa dene anjumenengake salat lan ambayar zakat lan para sing padha anuhoni janjine nalika padha aprajanji lan para sing teguh ing sajroning karupekan lan kasangsaran sarta ing nalikaning perang yaiku para kang padha temen lan ya iki para kang padha bekti. Maha bener Gusti Allah Ta'ala saha sabda-sabdanipun katerangan
wonten ing serat 776 Al-Din Fu Afil Kitab punika ingkang limrah dipun jarwani kang padha pasulayan ing dalem prakara kitab. Nanging jarwan punika boten mengku pangertosan ingkang terang punapa ingkang dipun kersakaken. Sawijining mufasir nerangaken salah satunggaling tegesipun tembung wau ngelebetaken satunggiling barang dhateng kitab wau sulaya kaliyan barang ingkang sampun katurunaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sawijining mufasir ugi nerangaken iktikaf ing dalem prakawis punika kenging dipun tegesi anggenipun sami iman dhateng saperangan sarta kafir dhateng saperangan. Teges sanesipun malih anggenipun negesi sawijining mufasir wau mekaten anggenipun sami merdeni dawuhing kitab boten kanthi saleres-leresipun mila teges ingkang prayogi piyambak punika tumindak amilawani kitab sarta inggih teges punika ingkang kula anggih. Katerangan candhaipun punika salah satunggaling dawuh ingkang dipun alembana dening para ingkang sami neliti priksa Quran suci nadyan saking pihakipun mengsah pisan. Punika salah satunggiling ayat-ayatipun Quran suci ingkang minulya piyambak. Kanthi cetha ayat punika nyilahaken antawisipun pangibadah ingkang namung kandhek ing upacara lahir kaliyan ngibadah ingkang tulus tumus dumugi ing tindak angestu ing Pangeran tuwin berbudi dhateng sasamining manusa. Punapa punika katerangaken kanthi cetha kados sarining agami. Punika katerangaken kanthi cetha dados sarining agami. Upacara kotong kados dene ingkang katindakaken dening sedaya bangsa nalika jaman semanten para Yahudi ingkang sanget piyambak nalika katerangaken dening ayat punika menawi tanpa gina ingkang mekaten wau ugi nandhakaken bilih ayat punika wonten sesambetanipun kaliyan ayat nginggilipun lan ngandhapipun. Kajawi punika manawi ayat punika kacocokaken kaliyan ayat 111 tuwin kateranganipun angka 100 tetela menawi ayat punika mengku teges ingkang langkung lebet malih inggih punika ingkang dipun sasmitakaken wonten ing wekasaning ayat madhep mangetan lan mangilen punika nyasmitakaken kamenanganipun para muslimin ing wetan lan ing kilen sarta ugi wigatos paring dawuh dhateng ing para muslimin bilih sanes ingkang dipun kersakaken pangeran badhe andadosaken para muslimin dados bangsa tukang neluk
nelukaken tok nanging supados dadosa umat ingkang sipatipun ingkang miyambaki dados tukang mencaraken tatalesing agami ingkang sejati wonten ing jagat punika tuwin atindak sae dhateng sasamining tumitah menawi para muslimin sami manut ing ayat 1 gangsal welas lan kagungane Allah wetan lan kulon iku mulane menyang endi bae adepira iya merono tujune Allah subhanahu wa ta'ala dados patining ayat menika makaten para muslimin kedah dados para tulus langkung rumiyin sasampunipun lajeng saweg umat ingkang menang ingkang supados sami saged nanem wijining katulusan wonten ing sedaya negari ingkang katelukaken. Katerangan salajengipun angestu malaikat punika wonten ing wiwitaning ayatipun serat punika sampun kasasmitakaken ing ngriki kapangandikaaken kanthi cetha dados salah satunggiling dasar tatalesipun Islam. Saged ugi iman ing wontenipun malaikat punika boten waradin ing sajagat kados dene ing pangeran nanging iman ing malaikat punika wonten ing sadaya agami ingkang adhedhasar maha tunggalipun pangeran waradin dipun akeni boten prabeda lan rukunipun iman sanes-sanesipun iman ing malaikat punika dening Islam inggih kadhawuhaken menawi mengku teges ingkang lebet anggota wadak kula sami dereng saged kula pigunakaken wonten ing alam kawadakan punika menawi tanpa pitulunganipun kakiyatan sanes umpaminipun kemawon mripat punika boten saged dipun anggen ningali menawi tanpa papadang lan makaten ugi kaliyan kakiyatan rohani kula inggih dereng saged narik kula sami nindakaken pandamel sae utawi pandamel awon saged kula nindakaken pandamel sae punapa pandamel awon punika mawi ambetahaken wontenipun tukangipun narik ingkang wontenipun boten gumantung dhateng kayakinan rohani kula piyambak dene daya panarik ingkang dumunung ing manungsa punika boten warni kalih wonten warni kalih inggih punika daya panarik ingkang ngajak dhateng sae utawi ngajak sumengka minggah dhateng laladaning katulusan ingkang inggil tuwin daya panarik ingkang ngajak dhateng awon utawi ngajak melorot mangandhap dhateng gesang ingkang asor gesang dados gesanging sata kewan boten prabeda lan ingkang tumindak tumrap wonten ing kayakinanipun wadak manungsa wontenipun utawi makardinipun daya panarik wau ugi ambetahaken ing
wontenipun tukang tarik sanes ingkang boten miji saking awak kula sami piyambak dene tukangipun ingkang narik dhateng sae punika kawastanan malaikat dene ingkang biyantu makardhekaken daya panarik dhateng awon punika kawastanan setan. Manawi kula sami ananggap panarik dhateng sae kula nama nurut Roh Suci dene manawi kula nanggapi panarik dhateng awon kula nama manut dhateng setan. Dados iman dhateng para malaikat punika mengku teges samangsa kula sami kraos tumiyung badhe nindakaken sae sanalika kula kedah tumanggap minangkani pangajak wau tuwin manut miturut dhateng ingkang ngajak sae wau. Dados iman ing malaikat punika boten namung ateges kula sami kedah ngandel ing wontenipun para malaikat tok, tandhanipun kula sami boten kadhawuhan iman ing setan. Mongko bab wontenipun setan punika sampun genah lan sampun yakin boten prabéda lan wontenipun para malaikat. Malah miturut dawuh sanes ayat 256 nanging kadhawuhaken kaliyan cetha kula sadaya kedah sami kafir dhateng setan. Rahning kafir dhateng setan punika ateges kula sami kedah anduwa panarik dhateng awon. Milanipun iman ing malaikat punika ateges kula sami kedah miturut dhateng ingkang ngajak sae. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan dalah para kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, kita pungkasi ngantos dumugi katerangan menika. Mugi-mugi kajian menika saged ndadosaken kiyatipun iman saha takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala. Lan ugi mugi-mugi sedaya menika saged niyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Nyuwun gunging samudra pangaksami atas sedaya kekelentuan kula dalah sedaya kakilapan kula. Billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.